mumet, wis rasa bingung, kabeh keluarga sing nyepakno wis awakmu rasa mikir normal wis nyepakno gontok, silakan. Duh, nggih napa mboten? Lho lah nggih ngono lho. Rasa gawe angel-angel ngono lho, Besti. Rasa gawe abot-abot. Ki ngapunten menawi wonten ingkang mboten sarujuk. Dadi pancene kirim donga niku penting. Tapi donga sing paling mandiri ya dongane anak. Nek ora duweni anak ya iso ngundang tangga to, Mbak. Tangga ki diundang napa? Tangga iki gelem ndongakno nalikane diundang. Ora diundang ya ora ndongakno kok piye. Lho nggih mboten? Lah iya, ora diundang ya ora ndongakno to, Bos. Oh butuhe dhewe mumet tok dongane rong karuan nek iso dijabahi kok ndongane wong. Alhamdulillah diundang akhirnya dongakno niku wae kadang-kadang ya mergo krana ana berkate kok. Berkate ngono ki kadang-kadang tase rupane beda binate ndak padha ngene kadang-kadang ya ndadekno tambahan lambe meneh. Oh alah kalah tekone bareng dongane padha jebule binate ora padha. Alah ngerti ya ngono rasa teko kita soto ya halah lah kok lawu pitik mok saler nyelilit kek berkat model apa lah kok mau gedang sito cara patut belas ya Allah ki jenenge niat ikhlas dongane apa ora nerai kan mbok karwane rasa teko ya kudune wong teko niku gelem ngajekno gelem nyasin kok ki gelem ora alhamdulillah umpamane mulai ki digawani berkat alhamdulillah ora ki ya wis kaya wong kurang pangan wae. Alah ya. Kadang-kadang diwewehi ngono kliwatan. Ngono ya dipaidone. Oh, titan ana wae aku besok kirim-kirim ya bakalan tak kirim. Kaya ora tau mangan sego berkat ke la ilaha illallah. Enten modelan wong kaya ngono kuwi. Kek modelan ngono ki wonge ya wawet lho. Sedonga dinonga muga-muga kabeh ndang pikantuk kesaenanipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi Mbak janjane nyang apa to jenenge mayit kok dadak diyasinke ditahlilne nganti 7 dinane 40 nyatus lan sak terus. Itu sebetulnya ada rahasianya. Rahasiane ten apa to? Sebabe ngeten. Wong ahli kubur niku ra ketang setitik dosa salah mesti duwe. Njaluk ngapura dhewe wis ora iso. Makane njaluk tulung sing urip aku kirimono donga. Sebab mlebu kubur mayit niku umur 3 dina, badan niku mulai abuh kabeh. Badan niki sakujur awak mulai abuh. Lho sakniki lho kok jangankan sakujur awak abuh. Ae dhewe iki lho mamane jempolane abuh ngono lah nang awake adem panas kok piye. Alah rasane kok tanteng kaya ngene ya akhire golek kompres. Napa mele niki sakujur awak sing abuh makane sing urip kirima donga ben rapati lara sing jero kubur ya Allah ya Allah. Mengke 7 dinane wetenge mayit niku mulai mbledos. Oh alhamdulillah. Oh iya. Lah ben padha melek nggih. Saling ngaji iki syarat ngantuk soalé. Alhamdulillah sik padha sadar. Dadi weteng mayit niku bledos. Niku 7 dina. Mengke 40 daging niku mulai merotoli saking sakujuring balung. Daging kok merotoli kok balunge dhewe lho kulit beset sithik wae perih kok. Napa meleh niki daging sakujur awak merotoli saking balung lara. Makane sing urip kirima donga. Niku mengke 100 dinane rangka niki pun mulai saged lenggah. Mengke mendak siji, mengke dengkul niki pun mulai saged ngangkat. Mendak loro rangka kepala niku pun nempel dateng ngene dengkul. Kados posisi janin di dalam rahimnya ibu. Mengke 1000 dinane balung niki pun melumpuk dados setunggal tenggene tengah. Khol mengenang. Lah makane sing urip niku padha kirima donga wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila Al-Amwat dipun aturaken sing urip ayo padha seneng kirim donga kanggo ahli kubur. Ahli kubur niku rohe wong kang mukmin iso mulih ning omah, pangapunten. Nek rohe wong kang mukmin iso mulih ning omah. Tapi rohe wong kang ahli maksiat niku ya bendinane ya wenjut disiksa karo malaikat. Nek pengen iso mulih kuwi ngono ya dadi wong kang mukmin nalikane urip manut karo aturane Gusti Allah.
Wis raketan kuwi pokoke salat aja nganti ditinggal, ngoten lho. Lah niku roh niku iso mulih ning omah. Saben dina-dina tertentu. Menawi dawuhipun kitab Durratun Nasihin saben malam Jumat niku rohe wong kang mukmin iso mulih ning omah. Niku saged ningali anak turune sing sik urip, polahmu kaya apa, ngibadah apa ora, aku tau mbok dongakne apa ora. Ali kubur niku ngertos. Malah dawuhipun Ibnu Abbas ada hari-hari tertentu rohe wong kang mukmin bisa pulang ke rumah. Kapan niku Mbak? Pertama malam Asyura, malam 10 Syuro. Yang kedua hari Jumat pertama bulan Rajab. Yang ketiga malam nisfu Sya'ban. Sing keempat malam Lailatul Qadar. Yang kelima adalah malam Jumat. Ahli kubur mulih ning omah, ngadeg ning ngarepe lawang ngono. Pergi malam Jumat rawani metu. Bae ngadeg ning ngarepe lawang ngono lho. Ya ndak kita. Mereka mengharapkan doanya sing urip, palangger anak putuku. Asawang uripmu padha seneng kabeh. Aja lali karo aku ya nggih. Nduk, aku kirim ana donga. Kowe iki mangan tinggalanku, urip ning gone bekas omahku. Iso tuku mobil kuwi ngono saka warisanku. Walah aku sepulane aku kirim ana donga ya. Aku nang kene disiksa karo malaikat. Entengno siksaanku yo. Anteni dongamu, Ger, do anak turunku kabeh. Aku njaluk donga. Nek sing urip gak gelem kirim donga, ali kubur niki mulih. Ning kuburan ki nangis nelongso. Mangane para waliullah ngemutaken kula jenengan sedaya nganti gawe lelagon nika lho saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga wacan Quran nadyan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa salim daiman ala mada hop monggo dipun ruthok monggo nek selawatan ngeten iki hadrahe mboten napa-napa monggo ibu-ibu ar-raudhah padha kedongongen kabeh sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebacut temenan ger anak putuku kowe ora wirat padha mangan tinggalanku lamun aku bisa baline alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad kula jenengan sakniki mungkin pancene durung dadi ahli kubur tapi suatu saat kita juga akan menjadi ahli kubur sing ngenteni donga lah sakniki mumpung sik urip kula niki kula panjenengan sedaya adalah anak-anak dari orang tua kita seneng kirim donga kagem tiyang sepuh lan para leluhur kula panjenengan sedaya
ingkang sampun ngrumiyini, ingkang sampun sumari wonten ing alam barzah. Yo kirimo seneng donga kanggo para ahli kubur sedaya, para muslimin muslimat, supaya napa awake dhewe sak wayah-wayah besok dadi ahli kubur kathah sing bakal kirim donga. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal. Niku sing pertama. Dadi adabe etikane pertama sing disungkemi nggih menika tiyang sepuhipun. Ini kalau status seorang anak. Yang kedua, malaikat Jibril dongo, ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya ya Rob. Kali Kanjeng Nabi dijawab amin. Jadi kalau status anak niku sing kudu disungkumi pertama adalah orang tuanya. Tapi kalau seorang perempuan status menjadi seorang istri niku sing kudu disungkemi pertama adalah suaminya. Ki tatul Pak, garwane jenengan pun sungkeman napa dereng? Bu, Ibu, pun sungkem kalih garwane napa dereng? Sampun. Alhamdulillah. Nggih pun napa niku nggih pun gawe dosa malih? Nggih pun sungkem malih napa dereng? Ya Allah, ya Allah. Dadi nuwun sewu. Kalau status seorang istri itu ridho yang pertama yang harus dicari adalah ridhonya suami. Sebab ridho Rabbi fi ridho zauji, ridhonya Allah terletak kepada suaminya. Itu bagi seorang istri. Kalau seorang anak itu adalah ridho orang tua. Tapi kalau seorang istri ridhonya terletak kepada suaminya. Dadi sing disungkemi niku garwane dhisik Bu. Sing dicalik ngapura niku garwane dhisik. Wong tuwa iku nomor loro. Pertama garwane dhisik. Sungkemi sing apik. Ngoten. Nggih. Jangankan kok njaluk ngapura. Dadi wong wadon niku pangapunten, arep neng dinenti melangkah kaki keluar dari rumah itu harus atas seizinnya suami. Ora kok jangankan pengajian, sholat jamaah neng masjid musola. Kalau bagi seorang perempuan yang sudah berstatus istri itu juga harus atas seizin suaminya. Jadi seorang istri sholat jamaah neng masjid, neng musola. Itu kalau suaminya tidak ridho, dek neng omahe. Menganaki yo sik cilik yang mlayu kaya ngono gek dhewe kok salat ge bocahe ning ngene ratan rak yo ndrawasi. Ning omah wae Dik, tunggu nono anak. Salat ning omah ndak apa-apa. Maka salatnya seorang istri di rumah itu menjadi hal yang utama. Tapi kalau suaminya ridho, keluarnya dari rumah tidak menjadikan fitnah, malah mendapatkan manfaat yang banyak, maka salat jamaah ning ngene masjid mushola menjadi lebih utama. Tapi suami yang soleh insya Allah tidak akan menghalangi istrinya mendapatkan pahala yang lebih banyak. Malah dijak budal bareng, ayo sayang jamaah nang masjid bareng-bareng. Tak gonceng yo, Adik. Adik, ayang embeb. Budal bareng nek digonceng ngono kayak gocekan bangkean macek. Wah, ganjarane malah double-double. Ganjaran budal jamaah yo ganjaran le rukun karo garwane. Apa meneh kok masjid mushola no ketok malah lambak melaku kok Mbak. Oh, malah budal bareng karo garwane sakan putrane gandengan. Malah jan mung wening. Lho gandengan karo bojo ya batal Mbak ra sida salat. Lah teng mriki napa masjid mushola mboten enten nggon wudu? Lah iya perkara batale wudu neh ya iso gitu aja kok. Repot. Padahal sing dadekno batale wudu iki ora perkara gondelan karo bojo tok wong ngentut wae ya batal kok. Lha teko tengah-tengah salat Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin matut. Lah ngono kok ya batal kok wudu. Ning ngene masjid muslara ning nggon wudu apa dadakan mulih neh suwen. Makane ya kudu ana panggonan wudu. Budal jamaah bareng malah juwas mau wening. Gandengane karo garwane dhewe no dosa mrotoli kok piye to. Nggih Bu Nyai nggih. Oh iya. Pak. Nyanten pundi-pundi nggih gandengan, Pak. Sawang putune Mbak isin.
Lo gandengan kok manten anyar to ya apa ngono. Walaupun sudah tua niku gandengan teng pundi-pundi. Gandengan niku mak plek dosa mrotoli saka celai driji. Mening. Oke, dadi Bu, halo. Sing disungkumi pertama garwane rumiyin nggih Bu. Jaluk ngapura garwane pinarak lenggah teng kursi panjenengan teng ngandhap gek sungkem sing apik. Yo gawe dramatis ngono. Mas. Jenengan dos pundi lek ngaturi garwane pripun? Oh, Mas. Oh, Pakne Sodron. Ya umpamane nek putrane jenenge kok Sodron piye to? Umpamane. Napa? Oh iya, Pakne Gondes. Lah aku sing marahi guri iki malah bunyaine iki sing bisiki ya piye to? Mane ayang embeb. Lah mosok kalah karo bocah-bocah zaman saiki lah sik sekolah sang wis njaluk ning ngene wong tuwae masamu nang pacare nyeluki ayang embeb mama papa. Jan ra umum lah malah mami papi piye to. Lah apa ngono. Apa meneh wis garwa ngene iki sing mesra. Wong Kanjeng Nabi memanggil istrinya dengan penuh cinta. Ya Humaira, pipi yang kemerah-merahan. Ngoten. Tadi nimbali garwane iki yo sing apik, sayangku, cintaku. Belahan jiwaku. Yang oh, yang yong gitu. Nah, kok malah yang di sini, yang di sana. Sauger kula dados garwa panjenengan nggih Mas, menawi dereng saged meranani penggalih panjenengan, dereng saged ngladasi panjenengan kanthi sae. Kula nyuwun agungé pangapunten ingkang kathah nggih Mas. Nek sauger kula niku tantrum dadi wong wedok. Pas nalikane jalur roro. Kadang-kadang ngene jenengan gawane kayak ketahe karo kae. Aku salah ngapura sekake ya jenengan kita anggap ora mau terima jadi bojo. Tapi ya kaya kancaku ya kaya wong tuaku lho. Aku lele wong tuaku ki wis ora. Dadi aku iso ning ngalemne ning ngene sampean lho. Dadi nuwun sewu ya Mas. Umpamane kula dadi garwane jenengan ge gawe gelo ngono yen ageng pangapunten. Aja mbok pegat ya Mas. Maafkan segala kesalahanku ya yang embeb. Dilebur ning dina riyaya iki ya Mas. No, terus cium tangan. Cium tangan ya Bu. Jenengan nek tengene garwane nek pamit ngoten niku nggih cium tangan mboten? Mboten. Nek bunyai nggih mboten. Apunten lho Bu, aja sampai ra cium tangan. Mas, badhe tumbas gendhes tengene warung teng ajeng teng wandi teng ajeng nggih Mas. Pamit cium tangan. Ngono. Mas budal teng pasar nggih cium tangan. Mas ngeterne anak teng sekolah cium tangan. Nggih. Mas arisan cium tangan. Loh, mencium tangan suami niku ganjarane padha karo ngambung ngajar aswat, Besti. Apa meneh umpamane garwane jenengan kulite ireng aswate tambah nemen. Ora cium tangan iki jan rugi pol tenan. Ya rungane. Makanya cium cium tangan nggih Bu. Ngono. Lho tengene Masjidil Haram niku haji umrah bola-bali orang karuan bisa mencium hajar aswad kok. Karena apa? Kita bersaing dengan jutaan umat Islam seluruh dunia. Ada hajar aswad di samping kita Bu. Jangan jangan dianggurin. Putri, jangan dianggurin Putri. Senggol dong. Cium tangan. Mas Sarwoto. Ganjaran ngabung ngajar aswad. Cipika cipiki sengok.
Lho sengak napa? Sengok pipisan niku 80. Napa malah kok sengak-sengok kari ngepengine. Alhamdulillah. Mantun garwane kados ngeten Pak nggih jenengan jawab sing apik. Nggih sayangku. Padha-padha semono nek aku selama dadi garwamu rong iso nyenengke hatimu, rong iso nuruti apa sing dadi kekarepanmu ya sayangku. Rong iso numbasni skincare. Kok golek dhewe-dhewe ora tanggung jawab ngono kuwi. Maafkan diriku ya istriku yang tercinta. Seandainya diriku umpamane kok nggawe gelo atimu ya njaluk ngapura sing akeh. Aku dadi bojomu ya dongakno ya Dik. Muga-muga aku ki panjang umur paringi sehat. Gek rezekiku akeh, iso nuruti apa sing dadi kekarepanmu lho ngoten. Ya sayangku, maafkan aku. Muga-muga aku iso nukokno gelang kalung lho ngono. Gek dicium keningnya Pak. Wah, turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dadi gek rada dawa sithik ngono lho Pak. Aja ibune wis ngomong dawa ndruwi dhewe nganti nangis-nangis bapake jawabe penak. Padha-padha. Mandek teko kono terene tambahane rena-rena. Iya sayang, padha-padha. Garwane jenengan nggih ngoten niku. Oh, jebule ra kacek adoh karo bojoku. Bojoku yang ngono kuwi. Aku lagi ngomel ndrindil bojoku jawab, sama-sama. Sebabnya bojo kula niku tiange mendel ora kakean omong. Ya pancene jodoh ki kaya ngono kuwi lho. Dadi sak paket. Nek kula kan wonge cerewet. Wanter. Bojo kula niku tiange mendel ngono. To, yo saling melengkapi. Nek banter rame kabeh kaya pasar. Nek umpamane padha meneng kaya kuburan akhirnya. Jadi rumah tangga saling melengkapi. Rumah tangga ki sing rukun, sing akur. Ngapura-ngapuronan, jangan hanya sekedar nalikane bulan Syawal. Sawayah-wayah, Ibu. Halo. Mutiah, seorang perempuan niku sing besok bakal mlebu swarga pertama kali sak sampunipun garwa-garwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sing ndadekake jalaran mlebu swarga. Ora krana salate tok, ora krana kewajiban saking Gusti Allah tok sing dilampahi. Tapi mergane napa? Saben dinane kersa njaluk ngapura teng garwane baik dia melakukan salah ataupun tidak. Niku mutiah. Nengarepe bojo dandan wayu. Wah, tenan. Garwa badhe kondur kerja nyambut gawe ngoten niku mutiake wis ayu dandan melipis. Adus wangi. Wah, nggih garwa kondur masyaallah Mas. Panjenengan sampun kondur cium tangan ngoten niku cipika-cipiki Mas ngersakaken darumiyin apa ngersakaken siram rumiyin. Aku tak maem sik Dik. Wah, ngoten niku dariyen ngoten nggih diluwadeni kanthi sae. Mantun diladeni kanthi sae, badhe saring manjing sare. Ngoten niku mutiah niki mendhet pecut. Pecut ini parine tenggene garwane Mas niki pecut kula paringaken dhateng panjenengan. Ning apa Dik kok ngengengi pecut. Saking menika kula menawi dinten menika anggenipun ngladosi panjenengan kirang meranani dadosaken panjenengan gelo lan kuciwa kula aturi panjenengan mecut kula sak menika. Ngantos panjenengan menika atinipun marem akhiripun dadosaken bungah. Kersane napa kula niki salah dosa kula anggenipun mboten meranani penggalih panjenengan nggih di ngapura kalih Gusti Allah. Niki mutiah. Nek aku yo meh iso ngono wae. Yo sik belajar. Nek ra lali aku yo njaluk ngapura ya an. Nek ra lali. Tapi biasanya akeh laline. Tapi ya ndak apa-apa jenenge wong ngaji ki watawasobil haqi watawasobis sabr. Nasihat nasihati ra ono sing sempurna. Monggo dadi njaluk ngapura saben dina. Ya suami ya juga begitu. Ngapunten, tidak hanya sekedar dituntut istri durhaka kepada suaminya. Lah pena lho Mbak, wong wedok titik-titik durhaka suami. Lek wong lanang ora enek Mbak durhaka kepada istri. Memang tidak ada Besti, gak usah protes. Tidak ada istilah suami itu durhaka kepada istri, enggak ada. Yang ada adalah istri durhaka kepada suaminya. Tapi tenang,
Piyantun putri kok gawe salah gawe dosa niku sing nanggung salahe piyantun kakung papat. Wong wedok kok gawe dosa gawe salah, yang ikut bertanggung jawab ada 4 laki-laki. Jadi sebelum seorang perempuan itu dimintai pertanggungjawaban oleh Allah, ada 4 laki-laki terlebih dahulu yang akan dimintai pertanggungjawabannya. Siapa? Pertama bapaknya. Ane nuwun sewu, bagi anak-anak perempuan khususnya ya mau anak perempuan, kamu masih punya bapak, pikiran bapakmu. Umpamane nglakoni itu minta salah, ngumbar aurat, itu bapakmu ikut menanggung dosamu. Nah ini nek sholat duha tahajud mbok lakoni umpamane gitu. Tahajud duha jenengan lakoni. Umpamane poso Senin Kemis gelem, tapi nutup aurat jilbaban ndak gelem. Alasannya jarine aku belum sempurna akhlak saya. Hatiku belum bersih. Kadang-kadang aku masih suka napa niku komentar nang media sosial, kadang-kadang hatiku ya sik rada gawene ngrasani lambeku ya urung iso ngerem, jadi aku ini belum manusia yang baik. Ngenteni sempurna selak kedisian mati nduk nuwun sewu. Karena donya niku ora ana menungso sampurna niku mboten enten. Sampurna nang donya mung sitok tok, rokok liyane renek. Ngenteni kesempurnaanmu kesuwen. Duha niku sunah, tahajud ki sunah, tapi nutup aurat bagi seorang wanita itu wajib. Dadi wajibmu dhisikno. Sunahe mengki yang melengkapi. Loh kabeh ya butuh proses Mbak, betul, sedikit demi sedikit. Nah iso kewajiban ojo sampai ditinggal. Sambil belajar kita jalankan akhlak sambil diperbaiki. Kasihan bapakmu. Pertama bapakmu, yang kedua saudara laki-lakimu, ketiga suamimu, yang keempat adalah anak laki-laki. Ini ikut bertanggung jawab atas dosanya seorang perempuan. Kalau laki-laki gaweni salah dateng gene seorang perempuan berbuat zalim KDRT, ora maringin nafkah lahir batin sak penake dhewe mulosoro nang gone wong wadon, itu namanya bukan suami durhaka ke istri, tapi suami zalim kepada istrinya. Dosa tanggung dhewe-dhewe, wong wedok ndak mau tahu. Tolong itu ya. Tapi justru ini dadi wong wadon kudu sing sadar. Inilah betapa beratnya tanggung jawab seorang suami di hadapan Gusti Allah. Maka kewajiban seorang istri adalah taat kepada suaminya selama suami orang ngongkon maksiat. Maka istri kewajibannya taat. Piyantun putri niku masyaallah golek swarga gampange ra umum kok. Salat wajib dipun lampahi, puasa wajib dipun lampahi, menjaga kehormatan diri, kehormatan suaminya, menyenangkan suaminya, melaksanakan perintah suami selama suami ra ngongkon maksiat, mula besok nang akhirat kari milih mlebu swarga lewat dalan ngendi mawon. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya rumah tangga sing rukun sing akur kerep ngapura ing ngapuronan. Tapi rumah tangga apa ya rukun terus lho Mbak, rumah tangga mesti ana gegere, tapi siji dadi geni siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundak kok. Bong ibaratnya gelas kena bentik tapi aja nganti pecah. Ngelingono mbiyen ketok apa saiki mau ketok apa manten nanyare kaya ya abang semut mas pecah gesang pokok kula tumut. Apa ya lo Dek, omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sapo ya lara sapo ya pati sapo ya mulya bareng wektu batobat kaya ya. Dhisik manten anyar tinggal bojo sedih lho bingunge wis ora umum. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni medhone wahyu janjimu tansah sumipan jroning kalbu doko semua pepujaanku. Ibu-ibune yang ngono manten anyar cuma vokalis melumpuk. Sayangku di rapet tok sedih lho ra iso turu. Bojo lagi budal nyambut gawe Mas, mangke pemantuke kerja jam pira? Gek kingko ngelembur dia lagi sesong kangen. Aku tak biasa bila tiada kau di sisiku. Aku tak biasa bila ku tidur tanpa. Aku tak biasa. Aku tak
Ya Allah, ya Allah. Makanya dieling-eling mantan anyar janjine kados ngoten. 7 kata cinta yang kau ucap sampai kini masih ku teringat. Setia, kasih sayang, rindu, percaya, jujur dan sehati. तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब यहाँ से कहाँ जाए हम तेरे बागों में मर जाए हम आँखें मेरी ला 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 सपने तेरे ला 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 lalu jawab kaya roro artine. Tadi nomor kali cari ridhonya suami. Pak, halo. Pengen diajeni kali garwane, pengen dihormati kali garwane, pengen istrinya menjadi wanita yang solihah, jadilah suami yang soleh. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki adalah pemimpin bagi kaum wanita. Pengen dihormati kali sing putri Pak, kuncine 3. Pertama, ojo lamis, loro ojo egois, telu dompete ojo tipis. Niki kula jelas esuk nek diundang neh. Rasa iki. Sing nomor 3, malaikat Jibril ndonga dateng Gusti Allah, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim. Kira-kira enten apa mboten sing medhot seduluran? Sing medhot silaturahim enten apa mboten? Kathah tur niku sebabe yo kathah. Kadang-kadang ya Allah nyelet dhuwit ngono ra diutangi nesu akhirnya pedhot sedulurane. Nek ra ngono diutangi lah kok ditagih ngamuk akhirnya pedhot sedulurane. Besanan ndak sida akhirnya pedhot sedulurane. Pacaran gak sida rabi pedhot sedulurane lan sak piturute reno-reno. Padahal nuwun sewu memutuskan tali silaturahim niku Masya Allah resikonya tinggi. Pertama, ora bakat diangkat sholati walaupun sejengkal di atas kepalanya. Sing kepindho, wong nek medhot silaturahim ancamane ora bakal ngambu gondone swarga. Sing ketelu, ora bakal pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang memutuskan tali silaturahim. Ngambu gondone swarga wae ndak iso apa meneh kok lawange swarga. Mboten namung sekedar silaturahim karo tangga karo dulur, apa meneh sedulur kandung kok pedhot seduluran niku ora ngambu gondone swarga. Enten apa mboten pedhot seduluran karo kandunge dhewe? Kathah, biasane gara-garane oyo-oyoan warisan. Ya Allah, niki keluarganipun panjenenganipun Bapak Sarwata aja sampe seduluran pedhot karo kandunge karo dulurane mung gara-gara perkara warisan. Niki perkara donya aja sampe ndadekake sengsara ning gone akhirat. Lah tapi nek ra entuk warisan ya melarat ya Mbak, ya susah aku. Hati-hati dengan lidahmu, mulutmu, harimaumu. Apa yang terucap dari lidahmu bisa jadi doa bumerang bagi dirimu. Gusti Allah ngemutaken ana indadzoni abdibi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Waduh aku ora entuk warisan yang melarat tenan, aku susah aku. Dijabahi karo Gusti Allah. Iso dadi melarat, masalah bertubi-tubi datang. Tapi jajan nek sabar lan syukur. Ya Allah gak kenduman warisan ndak apa-apa. Gusti Allah sik sugih. Gusti Allah mesti nyepakni rezeki sing luwih apik, luwih akeh sing barokah kanggo aku. Tatak insyaallah wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah memberikan rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Amin Allahumma. Kadang-kadang isin dadekno pedhot sedulurane malah sing ngompori, kadang-kadang malah bojo. Piye? Lho enten lho modelan ngono kuwi. Sing dulur kandunge ora dadi masalah lho. Lah kok sing bojo sing ngompori, sing wong jaba malah ngompori, Mas, kae sawah guri sekolahan, kae jatahmu. Dirayah adimu kok meneng ae. Rumasamu anakmu ora butuh ragat. Aku ora butuh mangan. Keluargamu ki butuh diopeni, butuh dirakati. Sawah jatahmu. Lah kok meneng ngene adimu, lah kok meneng ae. Maju. Aku dibuat jaluk, rambut jaluk, pegatan naik. Ya Allah, ini bisa jadi wanita fitnah dunia ini kados ngeten niki, malah ngedohake saka ridane Gusti. Rumah tangga itu saling mengingatkan dalam kebaikan. Loh, melengkapi, menyempurnakan. Kudune sing ngedem-ngedem Mas, mboten sagelo. To Dik, rasa gelo cuma atimu.
Aku wong lanang seiso kerja nyambut gawe Dek, sampean gak kenduman warisan gak apa-apa, aku seiso kerja Dek, ojo kuwatir sayangku, tak cukupi kebutuhanmu, tak gawe bunga hatimu. Mas, mboten sagelo ati, mboten kenduman warisan ora apa-apa, sementing ojo pedhot seduluran. Awake dhewe sik iso kerja nyambut gawe Mas, awake dhewe sik sehat, muga-muga Gusti Allah nyepakake rezeki sing luwih akeh luwih barokah. Allahumma tentrem rumah tangga. Amin Allahumma. Makanya aja sampai medhot seduluran, apa meneh dulur kandung mung gara-gara urusan donya, apalagi bermasyarakat. Ayo guyub rukun ingkang sae. Lho Mbak, kula niki dilarane Mbak, kula difitnah, kula dibenci ra karo-karuan. Itfa bilati hiya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandali ilang dicolong karo wong, aja genti males nyolong sandali wong liya. Lho iki berarti padha malinge pengumuman. Niki gampang diucapake tapi angel lakonane, tapi menawi purun nglampahi insyaallah ndadosaken urip niki ayem tentrem bungah. Amin Allahumma. Bermasyarakat niku kan perselisihan, perbedaan niku lumrah. Pancene Gusti Allah urip nang alam donya digawe beda-beda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha 'alimun khabir. Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Bermasyarakat, berhalal bihalal, ngapura ngapuronan, urip guyub rukun sing apik, ojo padha irenan, rasa banding ning uripe dhewe karo uripe wong liya, rasa banding ning rumah tanggane keluargane anake bojone awake dhewe karo nggone wong liya, kabeh wis ana jatahe dhewe. Ungdur ala asfala minkum wala tangdur ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Niki perlune wong kang syukur. Kula niki sudah belajar berusaha memaafkan Mbak, tapi nek ketemu karo wonge ya mangkelne Mbak, kelingan maka menghindari boleh, tapi ojo sampai medot silaturahim. Sama seperti Kanjeng Nabi pernah kecewa kepada Wahsy, yaitu pembunuh yang sudah membunuh pamannya Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi memaafkan, tapi Kanjeng Nabi meminta kepada Wahsy, wahai Wahsy, sudah ku maafkan kesalahanmu, tapi jangan sekali-kali kau tampakkan wajahmu di hadapanku supaya aku tidak mengingat kembali kesalahanmu. Menghindari boleh, tapi ojo medot silaturahim. Mbak, kula niki ngrumangsani tahu salah. Saya sudah datang meminta maaf bukan hanya sekali dua kali, berulang kali. Tapi tiangnya niku panggah atos atine mboten gelem nyepuro salah kula Mbak. Niku mengke urusane kali Gusti Allah. Tetaplah untuk meminta maaf, dene gak gelem memaafkan, mengke sing dijaluki ngapura gak gelem nyepuro urusane kali Gusti Allah. Kula ngemutaken dadi wong niku atine aja atos nemen-nemen. Jangan merasa paling tersakiti, jangan merasa paling terzalimi sehingga sulit untuk memaafkan kesalahan orang lain. Hati-hati, wong niku nek atos ati, keras hatinya, merasa paling terzalimi, akhirnya numbuhake dendam. Niki ndadosake senadyan to salate sregep, ngajine pinter, tapi medhot silaturahim, atene atos enggak memaafkan, niki termasuk golongane wong rugi, soalnya ganjaran ilang musno seperti halnya api yang menghabiskan kayu bakar. Naudzubillah. Tapi dari sini kita belajar, wong urip bermasyarakat karakter wong niku dhewe. Ana sing ana sing alus, ana sing atos. Ada orang niku wonge masa bodoh tapi ana sing baperan. Ada yang keras, ada yang lunak. Maka marilah hidup saling menghormati dan saling menghargai. Gak pengen dijiwit aja sok seneng. Niki mengke dalu enten ringgit wajucal. Belajar saka wayang kulit. Wayang kulit niki ana bala Kurawa, ana bala Pandhawa. Menungso modelane kaya ngono kuwi. Ana sing apik, ana sing ala. Menawi Kurawa niku golongane menungso sing Kurawa kurang waspada. Antara model pimpinannya kayak Sengkuni yo, jadi yo provokator.
Duryudana, Dursasana, Durmuka, Durmagati lan sak piturute. Lah tapi Pandhawa 5 niki satriya sing Pandhawa 5 ngepenke nggone do wajib 5. Soale napa? Sing dienut dawe para ulama lan para kiai sing momong punakawan sekawan. Sinten niku? Ki Lurah Semar, Bagong, Petruk, nggih Ki Lurah Semar, Ki Lurah Gareng, Ki Lurah Petruk, Ki Lurah Bagong. Punakawan papa. Niki biasanya metune nalikane goro sang saya dalu rasa biar kang lintang kumedhap tisonyo tengah wengi lemyang gandaning puspita kalengyaning podyanira wong sang Trijawara brengeng ler swaraning madu brantaha manungsang sarit ning kembang witing klapa taeng ngarsa lho waranggana mlumpuk kabeh pisan bacotake karo dalangi lasak terus uri mangsa mati ora ras winaras gati ning kandha kudu kumedhap kadya kedheping kenya kang tinali krama karena datan karan ron panjreng siti tidem permanang pranawing teluduk taman condro kirana harmindah hangalelo pinar bawing sraya ratri sinawung kitaning brahmana kang kapadaning sih mangkono dupi wis ngancik titi mangsa goro wah terus nih arep dalange engko bengi rukun ning kados ngenten iki bermasyarakat niku sing rukun ana sing sugih ana sing melarat ana rakyat ana pejabat kuwi ana jatahe dhewe-dhewe saking Gusti Allah. Tapi malah kita menghormati menghargai dalam setiap perbedaan. Kaya dene ngapunten gula kali uyah padha napa beda? Beda. Lombok kali tomat padha napa beda? Dikempalaken dados setunggal tengene layah tambahi terasi diulek dadi siji enak napa mboten? Itulah kerukunan. Padha gamelan gong niki sedaya niki nek muni bareng nganggo irama dirungane kuping penak. Bonangin disi dodo aja-aja ning nong kendange gelak ngabani dandang tundandang gelung kempule nusul dieloni liya-liyane gender rebab siter saron peking suling lan sak liya-liyane diregengaken suarane Bu Waranggana utawa pesin dan gendinge uler cepane udut karo kopi wah mara tuwa liwate daruh rukun ning kados ngeten niki halal bihalal kesempatan ngapura ing ngapuronan ora usah ngenteni riyaya taun ngarep iya nek umure dhewe tekan taun ngarep ngene ora Ramadan memang pasti akan datang ngapunten Ramadan pasti akan kembali Syawal pasti akan kembali tapi kitanya yang belum tentu bisa kembali bertemu dengan Ramadan kitanya yang belum tentu bisa kembali bertemu dengan Syawal kesempatan mumpung sing urip ningkataken kualitas ibadah silaturahim dipun raketaken makane kupat karo lepet kupat ngaku lepet silep sing rapet yen wis ngaku lepet perkara sing Allah ditutup rapet rasa dibuka meneh dendam salah ayo ditutup wis ngapura ing ngapuranan supaya apa ja'an nur datangnya cahaya ridane Gusti Allah amin Allahumma amin ya rabbal alamin bagya mulya dinten Idul Fitri sanak kadang dulur lan mitra sami suka penggalih guyub rukun satuhu ngraketaken silaturahmi ngapura ing ngapura lair batin kang tulus ngleburke ing kaluputan budidaya mrih sampurnaning diri Allah paring nugraha kisah ngempuli rano iki mak gung alah kempuli dhewe amin Allahumma
Amin. Dadosna minal aidin wal faizin itu kenapa dipun bacotaken mohon maaf lahir dan batin. Ini sebetulnya tidak ada arti yang berkesinambungan. Minal aidin wal faizin itu maksudnya adalah hubungan vertikal karo Gusti Allah, ngapura-ngapuronan dateng ngene Gusti Allah kanthi sampun nglampahi ibadah ing wulan suci Ramadan, ya poso, ngadah-ngadahaken ibadah kesaenan, salat tarawih jamaah bareng, tadarusan, sedekah majariyah, santunan yatim piatu, nyapaken takjil kagem orang-orang yang berpuasa, ngempet lisane, ngempet atine saking tumindak ingkang boten sae, ditutup kanthi zakat fitrah, insyaallah di ngapura kabeh salah dosane dening Gusti Allah. Ketemu Syawal minal aidin wal faizin, semoga kita digolongkan sebagai orang-orang yang menang, kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian. Amin Allahumma amin Allahumma. Ketemu Syawal harus meningkat. Laisal id liman labisal jadid walakinal id liman ta'atuhu yazid. Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya, tapi bagi orang yang meningkat keimanan ketakwaannya. Dadi posone sunah dipun bacotaken. Sing wis kulino Sunan Kemis ayo monggo diterusaken. Salat tarawih napa tarawih wis ora tapi jamaahnya dilanjutkan. Laisa taqoh amal jariyah nglampahi amal kesaenan disempurnakan kanthi halal bihalal. Mohon maaf lahir dan batin. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun. Pas ngepasi udan, muga-muga barokah. Allahumma sayyiban nafi'an. Mugi-mugi dados jawah ingkang beto manfaat barokah, sanes jawah ingkang beto masalah lan musibah. Amin Allahumma amin Allahumma. Kanthi syukuran kalenggan wedal siang menika keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Sarwoto saha Ibu Tri Warsini, muga-muga keluarga rumah tangga tansah langgeng guyub rukun, sakinah mawaddah warahmah, kebak barokah, rezekine kata-kata, turah-turah, manfaat barokah kena kanggo sangune ibadah, dzurriyyahipun selawase sholih lan sholihah, tansah rukun selawase ngantos dumugi ning jannah, lumeberipun kagem kula panjenengan sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Lan ingkang dipun kholi para almarhum lan almarhumah ingkang sampun sumar ing alam barzah, mugi-mugi sedanipun husnul khotimah, dosa di ngapura kalian Gusti Allah, amal sae katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma fir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Kempal malih kali sedaya sana kadang dulur teng donya niki benjang ing swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Matur nuwun ingkang kathah undanganipun keluarga besar Bapak Sarwoto dalah sedaya para jamaah wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duga kirang trapsila nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Terima kasih grup selawatnya, arodohnya, terima kasih elektunnya, sound systemnya, syutingnya, para kanca-kanca YouTuber saya ingkang hadir tidak ketinggalan, kadang-kadang banser sedaya matur nuwun ingkang kathah. Mugi-mugi tambah barokah. Amin Allahumma amin. Kersanipun barokah dipun tutup rumiyin kanthi doa nggih. Pangapunten ingkang kajibat doa ramaya sinten? Dalam oh langsung kula mawon. Mboten panjenengan punyai. Masyaallah. Nggih yen izinipun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayidina Muhammad. Allahumma astir ummata sayidina Muhammad. Allahumma jibr ummata sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najjata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma qfina bi halalika haramika wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsani hal ya Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'amala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati qad halatihi adrikni Allah ya Rasulullah. Istajib du'ana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun ingkang kathah rawuhipun doa doa mugi-mugi manggih rahayu wilujeng ngantos mugi dalemipun piyambak-piyambak wonten lepatipun nyuwun agunging pangapunten ngaturaken sugeng riyadi mugi-mugi acara mangke dalu pinaringan kalaksanan lancar barokah ndadosaken kesainan manfaat barokah nuwuhaken kesainan kageng keluarga ageng Bapak Sarwoto saha Ibu Tri Warsini. Matur nuwun ingkang kathah ja'alanallahu wa iyyakum ajma'in taqabbalallahu minna wa minkum syiyamana wa syiyamakum minal aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khair ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.